kanca ngosos kae. Galau ibu ngira ngosos bar traweh. Teh. Rene. Ngosok-ngosok ini. Oke, Bolo. Apa res? Bunyi-bunyi ote-ote saja kaya kesumun panas. Ya. Bari traweh iki ngomong. Imame rek. Imami kok kaya wong dalam kuwi nek raram. Lah kowe salat ngendi? Ya masjid ngakono. Oh, seharusnya iki nang musala. Nang musala iki gur 11. Oh, pahalane yo gedhe sing 23 dong. Tapi yo kesel ya kan. Oke. Ngopi ra kowe? Ngopi ben kalene Angger kowe ikhlas gawene yo. Tak ombe dadah. apa dhewe nang musala wae. Wah, ide bagus kuwi. Ini ide bagus kuwi nek di nang musala nang masjid. Poso-poso ini kan biasanya nek sing nggo pacitan karo jaluk-jaluk kopi. Oh, takjil. Piye? Musala wae. Wah, oke kuwi. Ngelong-ngelong sing nang omah, nang omah iki. Kena nggo buka sesuk.